Bateh sing ati-ati yo nek numpak kendaraan nang dalan. Gak ada teko berita mang, nek iki sak keluarga rombongan umroh asal Kabupaten Tuban tabrakan nang dalan Sertohardi Kabupaten Gresik dina Kemis esuk. Mergo kedadian kuwi, pitu-pitune wong sing ijek mambu Bateh dilaporno mati nok nggon kedadian. Ya Allah, 7 orang. Keluarga rombongan umroh asal Desa Tuwiri Wetan, Kecamatan Merak-Urak, Kabupaten Tuban, tabrakan nok dalan Sertohardi, Kabupaten Gresik, Kemis esuk. Kecelakaan kuwi nggawe wong 7 mati nok nggon kedadian. Korban sing mati ya kuwi Ahmad Basuki 49 taun, Besar Swidak 6 taun, Muhammad Al-Fatih 3 taun, Hafiz Gandawi Harja 17 taun, Muhammad Akib 26 taun, Wiwi Sunarti 43 taun, Karolis Likah 54 taun. Kabeh korban kuwi warga Desa Tuwiri Wetan, Kecamatan Merak-Urak, Tuban. Ya Allah, muga-muga diparingi husnul khotimah kabeh. Amin. Teko gambar iki, ketok pihak keluarga karo warga sak desa padha nglumpukno omah duka kanggo ngenteni jenazah. Korban-korban kuwi kabeh ijek mambu Bateh. Rombongan kuwi rencanane ape ngeterno Muhammad Akib 26 taun nok Bandara Juanda Surabaya kanggo budal umroh. Rombongan metu teko omah sakbare salat subuh. Tapi sekitar jam 10 esuk warga oleh kabar teko perangkat desa nek rombongan kuwi kecelakaan. Salah siji tanggane korban Nur Kozin ngomong nek sedina saurunge keluarga korban bar ngadakno acara lamaran. Mergo Muhammad Akib uga bar lamaran karo calone. Saiki Kepala Cabang Jasa Raharja Bojonegoro Saifullah Anwar lagi ndata identitas korban kanggo proses penyaluran santunan kanggo ahli waris. Saurunge dikabarno mobil Isuzu Panther DK 1157 FCL sing ditumpaki rombongan kuwi tabrakan karo bis Rajawali Indah nok Kabupaten Gresik. Kedadian kuwi langsung gawe wong 7 rombongan umroh teko Tuban mati nok nggon kedadian. Ziki Muhammad, Husni Mubarak, CTV Tuban.